Orang yang bisa mengalahkan syahwatnya pasti dia akan kuat di dunia wal akhirah. Kuat ning dunia mergo ora tergantung wedok, ora tergantung dunia. Kuat ning akhirat karena itu ndak bebani nanti. Nah ning dunia kowe katut wedokan sing haram, ning dunia yo berat mergo tergantung, ning akhirat dadi hisab, dadi berat. Kok kowe kabeh wis berat wis tak jamin wis ora usah tak kok takok contone wong liya, kowe kabeh ku berat. Mbok nak bar ngaji iki tobat kita ora. Ora tobat ya apa-apa pangerane sakeh sepurane. Wa minazabur. Mesti ya tobat tapi ora usah tenanan, tenanan ra iso wis ra bakat. Nah cara wong tasawuf ngoten ya, jare wong tasawuf iku nyifati manusa tobat iku mok goro. Di kita terlatih mensifati Allah itu tawwab. Zat yang memberi tobat. Kita tidak ingin tobatlah barokah idroke Allah, barokah susulane Allah. Akhirnya kita nggih ditakdir napa? Tobat. Makanya terminologi fikih itu harus dikurangi. Meskipun fikih itu baik, tapi kadang-kadang harus dikurangi. Pentingnya dikurangi adalah kalau kita terlalu fikih itu selalu mengisnatkan, ya. Mengisnatkan itu merumuskan bahwa semua perilaku itu dari kita. Wong ora disepuro pangeran arah tobat. Seakan-akan Allah itu butuh tobat kita untuk diterima. Akhirnya kita bikin syarat tobat itu getun, komitmen ra bakal baleni. Yo rai-rai kok sampean kan yo angel. Umpamane ada pantangan ojo baleni iku piye wae. Wong ora sing sitok wae jek eling sesuk iku kepengin meneh. Ngono iku wis ra usah tobat ngono iku wis iso kan. Ora iso, ora usah ngono. Wis pokoke apa iku tawab, zat sing akeh memberi tobat. Jadi kira kepengin lah bar salat astagfirullah. Ngono apa wis seneng. Piye-piye Allah iku ora butuh ibadahmu, ora butuh benermu. Mau Allah butuh ngakoni bahwa yang kita dapatkan semua itu kabeh kersane Allah, nikmate Allah. Makanya ini penting ya. Mulane kula niku donga favorit niku donga sing diajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu berkali-kali ngajari kita gini, ya Allah, jika amal kita, amal saya, amal kita ndak sampai, nggak layak untuk menggayoh atau mendapatkan corong Jawa gedek rahmati jenengan. Tapi rahmati jenengan cukup gedek kita. Itu contoh gampang wong menek wit itu. Misalnya wong gedek wit kok gantare ra cukup. Aja kok darane iki terus ra iso entuk buah, iso wae buahe ceblok. Artinya kita gak usah terlalu percaya ikhtiar kita ini siapa. Saya ulang lagi ya. Misalnya ono wit klopo atau wit pelem, terus kowe karena gak hidup nganggo gedek gantar. Cara mriki apa gedek? Gantar. Genter. Terus genternya ora cukup. Kamu jangan terus berkesimpulan ra bakal untuk buah. Rahmatnya Allah enggak terbatas. Iso wae kowe ora usah genter, buahe ceblok. Kaya kowe saiki yo mangan pelem padahal ra diwite, lalas dikai wong. Lho sembuh pangeran ape ngersakno gampang. Kayak kamu kan yo ora tau kepengin tobat kepengin ngaji. Aku roh cilikmu mesti kepengin dadi wong sugih. Lu ngerti-ngerti ceritane piye jujuk ngaji Nasaihul Ibad. Nek gak rahmate pangeran gak iso. Aku yakin ayo ora iki sing dicita-cita ngaji Nasaihul Ibad. Ayo ngaco. Kau ono blas ya? Ngerti-ngerti kancane ngandani terus ngaji, rodok mutung ngaji, frustasi ngaji. Ngerti-ngerti ngaji. Iku kabeh rahmate Allah. Gak iso kita untuk rahmat mergo amal kita iku apa? Mana ayat walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinna wa yuzakki may yasha. Umpama rahmate Allah iku ora iso kita dadi wong bersih ra iso. Tapi Allah yang membersihkan kita. Ngerti-ngerti kok kowe seneng ngaji. Aku yakin asal wong Indonesia mulai sing bosen melarat. Oh cita-citane dadi bos. Wes iku serang ngarep dadi wong ngaji. Wong kula udah kenangan. Niki cerita-cerita nyata. Niki cerita tiangnya pun kabudut kalau ceritanya ini. Pak Zain itu sudah profesor penarektor di UI. Nanti cerita kulo, Pak cita-cita kulo cilik kulo jadi bos tebu. Perkara ini kayak cilik kulo agar apa jaluk tebu dia mau londo. Jadi roh mandor tebu kepingin sampai dulu apa jadi mandor tebu. Jadi beliau umpama tuh aku di sebelah dia orang mandor tebu. Artinya gini. Semua anak-anak itu kan punya cita-cita sesuai konteksnya. Umpama itu dituruti pangeran atau takobal wa minkum takobal ya kan. Iya tar. Jadi sebarokai rahmati Allah kita bisa seperti ini. Nah makanya tensi fikih itu ya dikelola tapi tidak usah berlebihan. Kita harus kadang pakai tensi tasawuf. Meskipun tidak seluruhnya itu tadi. Kabeh mergo rahmati Allah. Amal kita tidak cukup.
Ya kalau baleni malih, makanya Nabi donga, Allahumma illam akun ahlan an ablu wa rahmataka farahmatuka ahlun an tablughani. Ana sing maca antubal ligoni tapi sami mawon. Ya Allah, jika saya tidak layak mendapat rahmatmu, maka rahmatmu yang layak mendapatkan saya. Artinya gayuan kita, amal kita ni rahmati Allah orang ngarang gayo. Tapi rahmati Allah cukup untuk menggayo kita. Kok kita di dasar jurang pun Allah cukup menggayo kita. Kalau di kitab tasawuf, mau lebih ngeri lagi. Ada seorang ulama ditakoi, andai kan tobat mengetuk pintumu, kemudian tobat bilang saya ingin ikut kamu. Lalu reaksi kamu gimana? Jadi wong tasawuf, saya tidak butuh tobat, butuh kubek pangeran. Karena apa? Sebetulnya ini kan disiplin ilmu saja. Saya ulang lagi, ini disiplin ilmu saja. Rungokno ya. Awas kena salah paham. Setare wangi melok macet. Kalau macet itu sumpah ngepol. Kalau setengah loro jek ning Bogem seneng. Jadi Indonesia rasido punah, ternyata jek kelar perainan. Sumpah nang ora cilik-cilik dolan medal ngono ibuke kadang ya maton macul ya Allah rahmate jenengan cek jembare. Wong anak wong maton kok wisatane tok Jogja. Yang ngono ku ya blonjo, ya selfie. Kodak tau ke Indonesia. Lho aku wong parek pangeran, gak ngono ku ya seneng wae. Ora kaya kowe. Kowe wong drengki. Gara-gara prayina Jogja macet, repot kabeh. Anjen megane ngrutu ora tau ora wong liya seneng ikhlas iki. Dadi uteke wis eleh. Ora oleh utek ngono iku ora oleh. Ngono kok ape daftar wali ku piye uteke hasud tok. Paham ya? Sing seneng Jogja macet ya seneng, ra macet ya seneng cara roken padha wae dhuwitku. Rezeki padha wae macet ra. Dinikmati napa? Ana ora anak wong melarat engkek selfie nu nangis ya Allah. Ternyata sing seneng ra anak presiden tok, ora anak ibu bapak, anak wong melarat ya iso seneng. Ora usah elingno nek mbok melarat ben lali ben. Matang dadi kiai ku gak insyirahu sadri. Mane sing mlane ora wali-wali, tak delok daftare dorong mlebu mergo uteke ku cek napa? Hasud. Wali ono KPU-ne sembrono, ono KPU-ne kan. Ono daftare, ono registrasi, terus ono bendarane, ono cangkemmu Mas. Ayo duwe pikiranmu. Gayane juga terus seneng duwe. Gaya tok. Nah, juga ono seneng duwe. Ya ora apa-apa Mas. Duwe kena wong saleh juga apik berarti. Ora aja suudzon sik. Dadi kula baleni malih. Allahumma illam akun, ini dalam kitab tasawuf. Cara berpikir begini. Fikih itu kan misalnya gini. Kita tahu delok cawe wedok atau tahu pacaran. Terus tobat itu satu, mencabut dari dosa itu. Dua, berkomitmen tidak ngulang lagi. Terus tiga, itu tertanam terus di otak kamu, di hati kamu sehingga Anda ingin ngulang lagi. Sekian aturan. Oke, itu baik ya. Dalam disiplin ilmu itu baik. Tapi kata orang-orang tasawuf itu begini. Andai kan tobat itu butuh syarat, maka Umar tidak akan tobat. Apa Umar tuh hidayah itu istighfar sih? Coba orang-orang kafir kan raro istighfar. Coba sekarang Umar itu untuk hidayah itu malah pas sampai niat mata ini adik. Singkat cerita Umar itu kan mau bunuh Muhammad. Innahu sobe. Ini kalau ya tentu dia nyebut Muhammad sama itu. Aina Muhammad. Innahu sobe. Mana Muhammad mau saya bunuh? Dia tuh bikin aturan baru di Quraisy. Setelah dia bawa pedang mau bunuh Muhammad karena dilakoni sobe. Sobe itu yang keluar dari agama konsensus ya, sobi apa? Terus ketemu di jalan temannya, kamu mau kemana Umar? Mau bunuh Muhammad, ele-elei wong Quraisy, dia punya ajaran baru. Kalau apa mateni Muhammad? Adikmu saya kis katut Muhammad. Nah, ngono urusi si adikmu. Sehingga cerita Umar itu mau ke adiknya. Ketika di adiknya ternyata di bojone itu belajar surat Toha. Umar pas di pintu masih belajar di ruang tamu itu. Toha ma anzalna alaikal Qur'an apa litasqa illa tazkiratal lima yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawatil ula ar-rahmanu 'alal arsy istawa. Nangis Umar. Ma hadza biqaulil basar, tidak mungkin seperti ini karangan manusia. Dan Umar menjadi tobat. Andai kan yang dikatakan orang fikih betul, gak ono wong iso tobat karena enggak ada permulaannya. Syarat tobat kudu istighfar sik dene ra tau. Istighfar. Syarat tobat kudu deprok sik ra tau deprok. Makanya ilmu tasawuf itu penting untuk menjaga konstitusi bahwa Allah lah yang memberi hidayat kita. Lah yo umpama tobat itu syaratnya ada muqaddimah. Paham nggih? Resik-resik se istighfar se. Lah apa Umar tahu istighfar, tahu resik-resik se.
Makanya kita jaga konstitusi ilmu itu kita jaga. Kalau ngomong tauhid ya seperti saya ini, persis seperti saya ini. Tapi kalau ngomong syariat ya seperti yang dikatakan fikih dan semuanya sama-sama benar. Sehingga ulama-ulama kita kadang ngendikan fikih, kadang ngendikan tasawuf untuk menjaga tadi ini sama-sama konstitusi ilmu. Ya itu kan ya sudah seperti itu, harus seperti itu. Ya sekarang gue ini loh, gue ngaji nasihat libat apa ada yang terbersit kayak ngaji apa? Kan nggak pernah. Baru kayak diutang akeh bingung ngaji, baru kayak bingung ngaji. Jarang mau ngaji berdasar seneng, hampir gak ada. Pemenang kuburan, gak ada wong sumpek gak payu. Baru kayak akeh wong sumpek kuburan. Nah, akhirnya kuburan sedikit-sedikit wong ayam. Kayak pulau barang nak ziarah ya mau setengah jam. Tapi wong bingung lah takut mentong mriki pinten-pinten tigang dinten. Alamat ya, Pak. Lah badan iki temu digantos kuburan. Niki ngono apa kula utang kula kuwat. Pokoke agar fokus salah satu ayam wis. Alamat. Napa? Alamat. Ora usah mbok takokno, wis mesti ngono akeh-akeh ngono. Nek wong normal ya setengah jam, suwi-suwine 2 jam. Iku mergo ambek deres ora perkara ziarah tok. Boneling-eling terus sehingga ana ayat laula antadarakahu ni'matum mir rabbih lanubidza fil ara'i wa huwa masmum fastabahu rabbuhu faja'alahu minas solihin. Nabi Yunus sing kekasih Allah wae entuk rahmat ya mergo campur tangane pangeran. Ora perkara Yunus iku bener. Jenenge nabi kok tindak gak pamit iku salah. Sampai Quran ngredaksekno abaqa iku minggat is abaqa ilal fulkil mashhun fasahama fakana minal mutahadin fal taqamahul hutu wa huwa mulim. Dadi Allah sire ngelari Yunus iku wong sing minggat. Lan orang sing dikritik, disalahno mulim itu disalahno. Malum itu disalahno. Wong nabi kok dakwah rong tuntas wis mutung minggat. Nabi kok mutung lah sira nabi terus piye? Wes mutung. Bareng melok kapale ape tenggelam zaman dhisik wong cek parak pangeran. Nak ana kapal ape tenggelam pikirane ana sing wong minggat. Diundi kena dekne. Jare wong kapal wong belah-belah, ampun jenengan dibaleni malih nak mlebu jenengan. Baleni ade ping 3 tekan dekne terus. Akhirnya dekne tahu diri nyemplung dhewe. Dadi ana nabi itu dia men kalah. Bareng nyemplung dekne piye nabi kekasih pangeran. Pangeran ya unik, nabilah ya dihukum. Iku pangeran, tapi ora tega. Mulane penting kekasih pangeran. Bar kekasih pangeran salah sithik-sithik ra apa-apa, penting kekasih. Bareng nyemplung napa segara duntal iwak. Jare wong-wong iwak paus ora sing iwak apa wis padha ra roe lah. Kula bolak-balik matur, penting jelas kayak iwak teri wis mesti. Gak mungkin sedeng. Bareng duntal iwak, siwak nun mbok iwak paus wae sing gedhe lah. Dekne iku cita-citane mbok sitok. Iku bedane kekasih pengiran mbek ora. Saku matilah sementing dalam keadaan maca tasbih. Akhirnya maca tasbih. Subhanak la ilaha illa anta subhanak inni kuntu napa minadz zalimin. Gusti pangeran namung jenengan kula niku wong sing zalim. Zalim maksudnya Nabi wong rong dikongkon minggat, wong dikongkon hijrah kok napa? Hijrah. Abaqa iku minggat. Malaikat itu ya rapati pinter, tetap pinter pangeran. Mulane ra iso malaikat pinter kok pangeran ya ra iso, tetap malaikat itu rapati pinter. Malaikat matur pangeran lucu, ya Allah, nama ini saya kenal tapi kok remang-remang. Kayaknya tapi saya kenal jadi. Mergo biasanya kan wiridan ning masjid kan jelas. Iki wiridan tapi ning jero iwake ning jero skoro, cek peteng pisan. Terjawab pangeran, ya iku kawulaku Yunus. Wiridane saiki lirih mulane kira kenal. Mulane malaikat yo ora sedetail pangeran. Mulane ki penting kerja sama iku mbek pangeran. Malaikat iku gampang. Mulane jare dawuhe ning hadis-hadis iku ana wong maca wiridan iki dawuhe pangeran ansaitul hafaduta, maka malaikat pencatat tak paringi lali. Lalah do busak-busak dhewe. Lah kowe ra di wiridan iku, mulane rawan jek kecatet. Aku duwe, mulane ki aja niri aku. Aku di wiridan. Sing jaminane apa ansaitul hafadota, nanti para pencatat dosa itu tak paringi lali. Lah kowe ora makome anut aku duwe ya. Ora ngarate ijazah to kowe. Wah. Tambah fasek ngene wis fasek kok. Ngene sebelinge ra karuan dikek ijazah ngono tambah kedua ya, Pak.
Wes nang ora bakal tak kei. Masuk mbok suap biro-biro ora bakal tak kei. Ora iso regane piro ora iso iku tetep ora iso. Kecuali aku untuk ilham kau pangeran wis wayahe hak diulang. Paling kowe mati lagi tak warai ngono. Singkat cerita terus Allah dekne wiridan singkat cerita. Wiridan itu barokah. Sampai terus Nabi Yunus didhawuhi malaikat, kowe saiki wis dititahno pangeran iwak sing nguntal kowe udah di masjid. Jadi perasaane dekne ning jero iwak iku ning jero masjid. Itu Nabi. Jadi cita-cita terakhir PK Pundut itu maca tasbih. Padahal dalam keadaan dia disalahkan Allah karena tadi minggat tadi. Minggat sedurunge diperintah. Ini masih pakai bahasa Quran. Abaqa itu maknanya minggat. Karena tidak bisa dikatakan hijrah. Hijrah itu kan sesuatu yang terpuji. Karena tidak mendapat izin. Paham ya? Kalau Rasulullah ke Madinah kan hijrah. Karena dapat izin. Memang ini tidak bisa dibahasakan apa? Hijrah. Makanya Quran bahasakan idh abaqa ilal fulkil mashhun fasahama fakana minal mutahadin faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Apa kata Allah berikutnya? Ini resep. Kenapa saya ngaji di sini tak tutup dengan tasbih? Malam ya tak tutup dengan tasbih, sore tak tutup dengan tasbih. Kata Allah, "Falaula annahu kana minal musabbihin lala bisa fi batnihi ila yaumi yub'atsun." Kalau saja dia tidak membaca tasbih, pasti saya hukum dan dia terus tertelan oleh ikan itu. Intinya penyelamat dari semua kesalahan dia adalah membaca apa? Tasbih. Makanya itu sirinya. Kenapa anak saya tak beri nama tasbihan? Saya dulu bilang ke istri saya, wes ben anakku bobi, seling-eling jenenge tasbihan. Karena apa ya? Yaitu tadi. Sudah akhirnya dia baca tasbih, terus ikan jadi masjid. Nyaman deh. Baru dia mulai nyaman karena dia merasa perasaannya di masjid, ya sudah happy saja. Happy dia di masjid tadi, perasaannya beliau di masjid. Tapi tadi malaikat ku rapati faham. Remang-remang terus takok dijawab itu Yunus. Yang penting dari semua kata kunci itu adalah akhirnya Allah ngendikan laula antada rokahu ni'matum mir rabbih lanubidza bil ara'i wa huwa mazmum fajtabahu rabbuhu. Jadi kaya apa wong iku salah, kaya apa wong iku bener, hakikat sing tok ning gone manusa adalah namung fadhole Allah. Mulane nek ana fikih terlalu mensyaratkan amal iku ya syariat. Dan itu harus kita dukung. Biar kita butuh napa? Syariat. Tapi kita juga butuh ilmu hakikat. Ben ora iman mbek amal, ora iman mbek ikhtiar. Kok nak iman ya bahaya. Piye-piye cara hakikat la haula wala quwata illa billah. Nah ini penting kula terus. Makanya kula kadang sering guyon kowe tobat ya apik ora sekarepmu. Sementing iku kowe iku yakin nak cepet disusuli rahmat. Manane tobat iku balik ning pangeran. Balik ning pangeran imma bentuke tobat sing formal sing diterangno fikih. Wa imma ngerti-ngerti kamu ditarik oleh pangeran, diambil. Ya sudah tahu-tahu ya tobat. Manane tobat itu balik ning Allah Subhanahu wa taala. Manane tabayatu tauban maknane iku napa? Roja. Kita kembali ke habitat asli, yaitu ke fitrah kita sebagai manusia, tunduk ning aturan-aturannya Allah Subhanahu wa taala. Lah nek kowe tobat mbok kei syarat, lalu Umar tobat apa memenuhi syarat? Lah ana gak ana wong kafir masuk Islam ora ora carane tobat ayo. Akeh gak. Nah gak ana cerita Kalijogo. Kalijogo ketemu Sunan Bonang apa ngaji tapi begal. Ayo jawab. Enggak pertama ketemu Sunan Bonang lho, tapi ngaji apa begal? Apa begal tapi malah dadi wali. Sing sowan ape ngaji malah dadi wali. Sing sowan wis nggawa kerdus ngaturi kiyaine 100.000 malah dadi wali. Sing ketemu mergo ape begal dadi wali mergo Allah. Mulane Pak Mustofa sing ora mesti wali. Betul hasud itu masuk. Iso wae iso namanya mati insyaallah iso. Saya kau dosik mari ujub. Jadi wali saya gitu melete kok, tapi ora wali melete yo. Aku sing ra ikhlas ya. Mari ngomong ra ikhlas mesti aku mesti ra ikhlas. Wis eling-eling apa? Kula pesen tenan nggih, pokoke fikih ya kita jaga, hakikat ya kita jaga. Fikih kita jaga karena kita butuh aturan. Nggih butuh napa? Aturan. Tapi kamu jangan terlalu fikih, nanti repot.
Padha karo batesi rahmate Allah. Lan kula suwun sering ndongani Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughani. Jika ya Allah amal saya tidak layak mendapatkan rahmat Engkau, cara wong Jawa gak iso gethek, gak iso gayoh, tapi rahmatin jenengan tetap saged gayoh. Kaya apa Khalid bin Walid, orang yang kafire berdua tenan. Perang Uhud kalah itu mergo strategine Khalid bin Walid zaman dadi panglima tiyang kafir. Tapi kayak apa ketika Allah menghendaki Khalid tobat, diambil begitu saja mudah. Dan Khalid kepikiran masuk Islam. Khalid itu masuk Islam sausé membantai pasukan Islam yang perang Uhud. Bareng roh wong Islam kalah, iku Khalid iman. Perkara dekne iku bareng duel iku ngerti. Kan mulai dulu ada jasus intelijen ya saniki. Ada jasus. Strategi Muhammad adalah orang para pemanah itu enggak boleh turun dari gunung. Kalau turun dari gunung maka kalah. Terus Khalid tahu itu. Tahu itu mergo pikirannya Khalid ya rada beling, Khalid cek kafir. Rugen-rugen kayak babon mbek Ghanimah Ramadan. Tentu ini sahabat yang kayak Abu Bakar Umar. Wah rugen-rugen iki sahabat sing ngene iki rugen-rugen. Dadi aja bayangno sahabat sing ngono iku sing kaya Abu Bakar Umar. Wah sing kriting-kriting lho, pokoke terus iku bareng Khalid ngerti iku wah gampang ya. Singkat cerita, perang Khalid kudu kalah. Gunung Uhud itu coba yang kayak gunung putih, semua malam pire putih, Merapi ora itu. Nah gunung samono kan manah kok dhuwur ra iso, gunungnya paling dhuwur sak musala iki ora nganti penuhun. Malane nak manah dong isor ya kena ya mati wong pancen ndik. Nah cara gunung Merapi Semeru kan pemene Krakatau. Sego dhuwur malah mati kena meledak. Nah dan aku gunung Merapi kan panah ngleyang dodol paham ya. Brand era apa-apa. Kowe di brand kok dhuwur kene ngisor kan gak apa-apa. Paling rasane kok jadah wis ngisor. Lorien sering dodolan nang Merapi no. Bebas jadah, bareng ngerti nak jadah iku maknane ora bener. Maknane itu. Mesti wedi kejeblokan Merapi malah repot. Singkat cerita akhirnya Khalid itu nggak strategi. Terus sahabat sebagian medun. Sawangannya kalah, lempar handuk, ghanimah dilepas. Dan itu dulu di sistem perang dianggap lempar handuk. Akhirnya sahabat sing ruhin mau medun. Mustafa ibu yang dua akhirnya medun pisan Mustafa orang entok. Kayak pertama ibu khusyuk sesuai medun. Warga wedi wah nanti dinaruhin bahaya medun. Mustafa lah medun akhirnya medun. Sing ning dhuwur karek sahabat termasuk Umar, Abu pokoknya sing papan-papan atas sing imane wis pakem mok rolas. Ternyata Khalid iku gak ora mulai, mau muter tok. Jadi sawangane lempar handuk dia agak mulai tapi muter. Muter pas tok Waro Al-Jabal di belakang apa? Gunung pasukan ndekne kon munggah. Yaitu tadi terus Nabi hanya bersama sekitar 12 orang dipanah. Singkat cerita Islam itu kalah. Tapi yang menjadi pikiran Khalid Islam itu ngene. Cek Madinah Muhammad. Sing nyulayani perintah dekne meneh dek wong liya, balane dhewe nak nyulayani dihukum pangeran. Iku carane mikir Khalid. Wah, cek iki nabi tenan. Kalau baleni malah ora mikir Khalid. Cek kondange Muhammad. Nak omongane dilanggar kancane dhewe masalah, pemene dilanggar wong liya mikirin. Jangan-jangan dekne nabi tenan. Iku terus megelayut. Petok nabi tenan dene. Mergo bareng wis karek wong rolas dipanah yo tenang ya. Wis gak mungkin wong ngadepi mati tenang nek gak nabi gak mungkin. Wis Khalid pikir, wah Islam nak bariki sok Islam. Iku pangeran. Dadi dene entuk hidayah itu ora perkara wiridan ihdinas siratal mustaqim istighosan sik ora. Melak toreko sik ora. Mergo Allahu ya fa'alu ma yasa. Justru dia untuk hidayah itu bar merangi Kanjeng Nabi ning Uhud. Kaya Sunan Kalijaga untuk hidayah itu bar niat begal Sunan. Iku pangeran. Kaya kowe ngaji bar kakean masalah ngene. Gak apa-apa. Paham ya? Ora ikhlas kok ketok. Ora apa-apa, maksudnya ora apa-apa. Kabeh hidayate Allah. Ya, tapi kita tetap jaga prosedur syariat. Wis kadung Islam ini yes ngono wis pokoke penak pokoke dadi kiai ning Indonesia. Wile kiai hakikat yo akeh. Kiai syariat yo akeh, kiai mubalek yo akeh, kiai dukun yo akeh, kiai laris job politik ngene iki yo akeh, kiai proposal yo
Agak soal alhamdulillah Indonesia ku lengkap golek kiai model piye wae. Ono. Alhamdulillah disyukuri ora usah ngeluh. Eling-eling ya dadi tobat iku eling-eling wis pokoke anut kula pokoke donga apa apa lo ya supaya mungkin ditulis piyambak-piyambak Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka farahmatuka ahlun antab lughani. Ya Allah, jika amal saya atau kahanane awakku ora layak untuk rahmate jenengan sing selalu layak mendapatkan saya. Apapun tercebur kita ning lembah jurang sekalipun rahmati Allah tetap cukup. Ya contoh gampang ngeten nggih, misalnya sampean kecemplung ning sumur. Kecemplung ning sumur sudah tidak berkutik sama sekali. Kamu tidak mampu naik ke atas. Tapi orang lain yang lebih kuat ketimbang Anda, karena di atas itu orang normal, lewat kali, tali, lewat fasilitas, disilai ondo ku iso naik. Artinya apa? Kita saja punya contoh kita lemah, orang lain bisa menolong, apalagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham ya? Artinya kita saja pernah lemah dan bisa ditolong orang lain, apalagi yang lain ini maknanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sangat bisa. Orang ini mau bisa tapi sangat bisa. Jadi kalau amal kita tidak cukup untuk mendapatkan rahmat Allah selalu cukup untuk mendapatkan